pasar wong utang bakale nyaur. Wong mesti. Lho piye to? Tanggoke utang nyatane yo minggat ora nyaur ya. Kowe tau ngaji apa ora? Jenenge Lho kok ngaji wae aku mondok iki saulan full. mondok ning ndi? Pondok Ramadan iki aku. Ya tahu to. Tahu salat jenazah? Tahu. Muridin apa jenenge? Makmum. Makmum. Ngarepe makmum? Imam. Ngarepe imam. Jenazah. Sapa sing ngomong ngarep dhewe imam? Tahun iku napa ting iki? Iki to. Nggih. Mik. Enek strume ora? Ono. Kok ora muruk? Sampean ki ada-ada kok ming tulah-tuleh to, Pak? Lah ya aku bengi iki paling goblok. Lagi krasa Ya kok mlaku? Duwe sikil. Berarti Apa-apa duwe sikil iso iso mlaku. sing dilunggi Mbah Lurah niku napa? Kursi. Sikile piro? Apa? Kok ora mlaku? Kok mlakune banter? Mergane mesine kok. Lah nek mesine, Mesine iso mlayu banter. mesin jahitnya ora mlaku banter. Dhewe suwe ora ketemu, Nggih. ora semayanan, ora Nggih. kencan. Iki kok seragame iso padha iki. Pancen kula mboten beto seragam milih seragame yoga, Pak. Mboten, ya ini yang dinamakan manusia itu tidak lepas dari perasaan. Ah iya. Nggih, dados ngeten, manusia yang berbuat Allah yang menentukan. Betul. Dadi niate awake dhewe jane ya ora padha ning karo Gusti Allah digawe padha. Betul, betul. Mula alhamdulillah Jinangun wingi nggih padha wayangan, Nggih. Plosorejo nggih padha wayangan, Darungan nggih padha wayangan. Nggih. Kula wingi king Jinangun babas Plosorejo ning Darungan senes kula. Ngoten senes kula. Ha iki lho, nanda barang iki lho, lurah Darungan teko karo aku ya kanca badminton lho. Kok ya ngejak dagelan liyane ngono lho. Mbok ya sisan kok kono dek iki nemoni babas rono. Padahal men kula ukur lho, Bos. Nah, Kono Jinangun. Binangun, rene Plosorejo. Lah padahal kono iki tak arepe larang, murah neh. Boten. Iki lurah-lurah saka tenggon desa do. Masya Allah Mas, niki kaseng kuyung para lurah-lurah sekecamatan lho Mas. Saestu. Rejo Winangun bareng ora. Wau dalu lagi 3 dina kula king Kilen ngriku. Nggih, Pak. Sakniki nderekke panjenengan lenggah ngasta pringgit. Piyayi Plosorejo nggih wayangan melih. Dadi insyaallah sedekah piyayi ngriki niku mboten entek tur barokahi kabeh. Allahumma. Amin. Ora lokak bakale tetep. Kebak, Pak. Ora roboh tetep bakal. Bakoh. Dadi niki piyayi ngriki sing iso diarani sugih ora malih, penak ya ora ndangak, sugih bondo ya ora pamer dodo. Duit niku ming gegeman ning nggon ikhlas niku tetep teng ati, Pak. Duit akeh ning ono ora ikhlas apa ya arepe dadi ngeten iki. Betul. Lho nggih to. Mula niki hebat tepuk tangan untuk masyarakat Plosorejo malam hari ini. Nyatanipun sedekahipun nggih mboten kok sithik, Mas. Betul. Nglawaken panjenengan tesik nyenengke piyayi kathah. Dadi niki sing dicatet ngamal jariyahipun mboten kok namung sing gelar wayang kulit. Nanging sing mirsani niki nggih dicatet ngamal ngibadahipun. Sebabe. Nek enek tontonan yen ra enek sing nonton jur sinten sing delok. Oh iya bener. Mula suksese pentas niku gumantung suksese penonton. Apapun bentuknya pementasan, kalau tidak ada penonton itu namanya pementasan yang tidak sukses. Mula tepuk tangan untuk penonton malam hari ini yang luar biasa. Nggih, Pak. Ngriki nek ndelok wayang ruwame ngeten iki nek sing nanggap parang-arang. Nggih melu desa ning anu ego praktikal ngoten niku nggih. Saestu matur nuwun. Tur nggih kowe kok ming tingak-tingut tok iki lho. Masyaallah. Lho kok kene wis omong terus. Lah kula kalih panjenengan niku ya kepenak sapet jagong, balimbalan lesung jemenglung. Lah kowe iki 3,5 juta kok ming toleh ngene iki. Terus rene kuwi sangumu apa ngono lho. Aku mbuh seragam kaya ngene kaya nom-nomane Mbah Bejo ya. Kono-konone Mbah Bejo, wis ana tetembungane wong Jawa sing wis saiki diteruske karo para-para pinesepuh. Apa, Mas? Ajining raga gumantung saka busana, ajining awak gumantung saka tumindak, ajining diri gumantung saka lati. Sapa sira sapa ingsun aja duwe jiwa adikang adikung adikuna. Wong sing luwih becik apik kuwi andhap pasar, wong utang bakale nyaur. Wong mesti. Lho piye to?
tanggoke utang nyatane yo minggat ora nyaur ya. Iki padha karo tetembungan sing tak omongke wae lho. Patah mengatakan Nah, tembung ngono. sing indah, tembunge wong Jawa sing hebat. Wong. Tinggalane awake dhewe mung karek nemu. Niki Tang endah tapi orang bener nggih mboten bener lho, Bos. Wong Wong utang, utang Pak. bakare nyaur lu mesti tanggoku nyatane utange akeh ya. Utang nang mekar ya enek, syariah ya enek. Nyatane minggat saiki ya bingung ya wong. kuwi berarti ora kok punon sewu kuwi berarti penyakit. Heeh, iya. Wong ki nek ora ndek penyakit utangan ya ora mungkin wani utang, ngono lho. Wong utang bakale nyaur. Urung mesti yo ngengkel dong minggat kok wonge kok. Wong nandur bakale ya unduh. Urung mesti pangan reng ya ora ngunduh ya. Aku iki tanggoku nandur pelempangan codot wae. Nyatane yo blas ya apa-apa. Kuwi wondene padha karo ngeten lho Mas Kluthuk. Utang bakale nyaur, wong nandur bakale ngunduh utawa wong gawe bakale nganggu. Urung mesti yo. Wong ngeduk kuburan ora dienggo dhewe ya. Aje dagelan kok seperti babalan. Iya. Kayak TV. Iki ki tembunge wong Jawa kok mbok srekali to kowe iki. Maksudnya ngene lho, tegese lho kowe aja lalu-lalu lho. Iki nderekke dalang ki ya dalang sing bersastra lho. Dalang yang mempunyai. Alah kita protes iki mau. Apa? Dalang kabeh kos Solo, yoga kos Solo. Nggih. Gamelan kos Solo. Nggih. Sinden kos Solo. Elek sing ra kos Solo. Sinten? Debok. Lah Lek kabeh, lek kabeh kos Solo nyapa debok dadak jagane wong kene. Ayo. Ning dindinggon ki paling penting kuwi ya iki. Lah berarti kan yo apa yang dia katakan berarti kan ora kabeh kos Solo. Ya apa ora? Ning lak piyayine anda pasar ora sombong. Ora iso, malah dalang kemlindi ki Mas Kangko kuwi. Kowe tak tapuk lambemu lho. Ya ampun iki Kowe ki mbiyen cilik diindet karo Mbah Yai Haji Sukron Suwondo lho. Biyen bapak Jolegon neruske derek Mbah Sukron saiki putrane sing asta dalang genti sing neruske awake dhewe. Kok iso kemlinti didikane Mbah Haji Sukron Kangko. Suwondo ki apik-apik lho. Sing kemlindi ki Mas Kangko iki lho. Kok iso? Ditanggap larang-larang nyapa kok ora gelem madhep rono kok madhep debok. Iki kemlindi. Ki koclok meneh bocah iki. Kowe jane tau ngaji apa ora? Kowe tau ngaji apa ora? Jenenge Lho, iman. kok ngaji wae aku iki mondok iki saulan full. Mondok ning ndi? Pondok Ramadan iki aku. Dagelan ngene iki kok sik payu ya? Lah iya. Iki Loh, sing kowe tau ya, salat to? Tahu. Mulane salat kae imam mesti madhep ngendi? Ya madhep ngulan lho, apa tau mlumah iku ya. Loh. Lah iya mula imam lak mesti madhep kiblat. Iya lho. Lah mulane dalang ki padha karo imam madhep kiblat. Ah. Iki iso diarani imam karena ini pemimpin pagelaran. Mula kowe iki nek sinau ngaji to Mas, kowe iki tak tuwekke lho. Aku sing luwih enom. Kudune kowe iki sing luwih tuwa sinau bab-bakan akhlakul karimah. Nggih, Sing Mas. tuwa kuwi kaya ilmu padi lho. Nah, Heeh, saya bersih, saya menunduk. iki saya nunduk terus dong kena hipoten to, Pak. Ngono. Wis tak tambahne nggone Mak Erot, Pak. Iki lho sing diarani nun sewu. Panjenengan nek di demo ngeten kula sing mboten trima, Pak. Ya aku belanono. Lha apa Nek, ki? lho. Ya ora trimo aku urung kirim. Nek jenenge dalang kuwi lak imam. Iya. Mula madhepe kiblat ya madhepe ana ing kelir. Mula iso diarani imam. Iya. Garis besarnya imam itu adalah pemimpin gitu, Mas. Betul. Wong kuwi anggere dadi pengarep kuwi iso diarani imam kaya Mbah Lurah. Ngeten iki. Mbah Lurah itu imam, pemimpin. Karena yang mendepani di Desa Plosorejo. Kowe kuwi pamane ning nggon rumah tangga itu juga imam, imam keluarga. Nek iki imam pagelaran, nek nggon masjid ke imam nggon ibadah. Mula ning dinggon nek sing ning ngarep dhewe iku iso diarani imam utawa pemimpin. Betul. Nek pas ngibadah kae. Iya, iso diarani imam. Nek pas nggon ibadah ning ngarep dhewe kae imam. Ngono lho. Ora tau nglayat kowe. Loh. Hubungannya itu apa? Lek ngibadah salat kae lek pas ning arep dhewe, Namanya imam gitu, Pak. Ini jenenge makmum. Nah, berarti lek pas salat kae ning arep dhewe, Ning arep dhewe iki imam. Sik. Dimanapun itu, Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat, nggonku barang ono, ning arep dhewe iki jenenge imam. lek pas salat niku. Pak salat, Berarti sampean tak tau takziah sampean. kok hubungannya apa? Sama tahu nglayat mboten? Ya tahu to. Tahu salat jenazah? Tahu. Muridin apa jenenge? Makmum. Makmum, Ngarepe makmum, imam, ngarepe imam. jenazah. Sapa sing ngomong ngarep dhewe imam? anu Mas Kangko aku gak Niki efeke sampean debok nggo ora nggo kok Solo ngene iki dadi. melu-melu urusan wae ya. Ya ora melu kowe numpak bis sing Kumburi ya lho.
Lho kok iso oleh-olehmu kok ngono? Iya lho, urung mesti lek ning ngarep dhewe iki imam. Nggih. Sing darani nyapa kok iki ngene, nun sewu. Iki sing darani manunggaling kawula Gusti. Masya Allah. Iya iya. Yo, ya ampun rupane kaya gemuk ya kok iso. Gemuki matamu. Ngono kaya nesu ki ya ngopo? Ya nesu lho, iki omong tuwek kok, Bos. Iya, iya. Kok jangkrik tamu pusing men. Aku ra mampir bali desa mepet ning mburi ngono. Niki sing darani manunggaling kawula Gusti. Nggih. Mulane iki kabeh iki nun sewu, ngibadahke imam tapi nyapa lek pas salat jenazah kae jenazah dekek ning ngarep. Kuwi ndudune Gusti Allah ki tresna marang umate sak bejat-bejate, sak nakal-nakale menungso ning alam donya. Ning sok mbiyen tinimbalan dening Gusti yang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala bakal diunggahne derajate ning ngarepe imam. Masya Allah, alhamdulillah. Kaya Mulane nun sewu, Bos. Iki sing sadarani menungso kang urip ning alam donya ki keikhlasan. Keikhlasan. ikhlas tenan Lho bengi. ikhlas no. Ikhlas kula menika kaya ikhlase wong Ploso Rejo, Bos. Ikhlase wong Ploso Rejo iki ikhlase kaya menungso. Kaya ragane menungso. Contonipun? Tak iki, tak dude apa piye kowe? Nggih. Tak dude apa piye kowe? Pripun contonipun? Ngene. Sing tak sing pengen ngerti ikhlase kuwi padha karo ikhlase ragane menungso. Ragane menungso. Sik iki iso gelar kudu iso gulung lho iki. Kula ndek tak gelar arep nggulung wis ora iso digerebek polisi kula. Kuwi lak njiki to blok kok iso. Kuwi jenenge sing mbok omongke iki pekat penyakit masyarakat. Ya. Kalau kamu itu judi, ranah undang-undang kena pasal judi itu 303 nggih Pak Sek nggih. 303 KUHP. Kok nganti kowe main nyolong duwike bojomu terus mbok gowo mlayu, kowe kena pasal meneh kowe. Penipuan 378. Lho, tanglet to Pak polisi lho. Mesti apa? Kok kowe kepepet ra ndek duit nyolong pitike tanggamu, mbok dol kasus meneh pasal meneh kowe. 363 atau 362. Lho, wong nek pengen roh pasal srawung karo polisi. Kowe lek menteleng ngene iki, Nyapa? kena pasal iki. Pasal apa? 521. Apa enek kuwi pasal apa kuwi? Pakan pitik. Kuwi Nutuli matamu kuwi. Wong iki ngomong edukasi kok ngomong kok pakan pitik ya ngopo kok iso ngono kuwi lho. pitik menika, Pak. Itu pitik kawula Gusti. Kawula Gusti manunggal kalau Gusti. Dah aku lek manunggal kene, Pak. Enak kali aku. Apa Kowe iki marani. Ikhlase kaya dene ikhlas sing raga. Nah, kuwi lho. Sing tak teni kuwi tembung kuwi. ngeten? Mergo aku ora tau krungu perkara kuwi. Ngeten nggih. Nun sewu. Menungso ki diitung saka apa sing dibisani utawa sing diisani. Heeh. Wong ngomong rasa angel-angel wae. Nggih. Nyapa kok gapurane balai desa ki bersih desa duwe janur. Sebabipun Mas. Mergo ki lek duwe rafia ki malah nyilakani. Loh, Janur ki saka tembung jan ki jaan nur ki cahya. masyaallah. Jaan ki pelaku nur ki cahya utawa padang. Dadi insyaallah kabeh sak kabeh perangkat desa ning Ploso Rejo lan warga masyarakat bakal oleh pepadang saka Gusti Allah Subhanahu wa taala didoke bilane cedhake rezekine diparingi gemah ripah loh jinawi murah sandang tuwing papan. Bocah iki kok iso apik to omongane. Biyen apa gandul sarunge yai? Aku ndek ning gandul malah melorot ra katokan ya ini lali. Dadi ndeledek. Lah aku yo yai dineh kok iso mangsane. Ya. Mula iki sing diarani Nggih, Bos. tasakuran. Tasakuran. Gelar wayang. kok nyapa gelar gamelan? Gelar gamelan menika nun sewu. Wong menika luwih becik nyenengne wong liya tinimbang nyenengne awake dhewe. Niki lho. Kalau awake dhewe tidak mementingkan kepentingan pribadi tapi mementingkan kepentingan golongan. Menika yang menjadi moto warga masyarakat Ploso Rejo. Mula sing diarani cinta. Cinta. Nah, Apa Pak cintamu, Pak? lah kowe iki apa ora ngerti panitia? Cinta itu cerita indah, namun tetap abadi. Dadi cerita-cerita sejarah biyen Desa Ploso Rejo iki biyen kepiye, iku bakal diceritakne marang anak lan putune. Dadi cerita sing apik-apik, Pak. Oh lho wis. Iki nun sewu lho, Bos. Iya, iya. Iki ilmu tuwek. Tembunge gamelan Gawe amaling liyan. mula sedekah ngene. Sedekah. Lho, Gawe amaling liyan, gawe seneng gawe tenaning liyan. gamelan ana rena-rena. Gawe tenanging liyan. Gamelan. Gamelan gawe tenaning liyan. Oh iya, ya kalau masuk gamelan kan bisa untuk terapi. Nah, betul. Untuk Mergo mengatur tidur. Betul. mulane kula ngomong nyapa kok gamelan ki gawe tenaning liyan. Piye, Pak? Mergo ora gawe senenge liyan. Mergo wong seneng urung mesti lek tenang, wong tenang mesti seneng. Weh, sik iki jero lho iki. Iki yen digali Lagi. tenan, iki perkataanmu ki Wong seneng urung mesti lek tenang. Ning yen wong tenang mesti seneng. bolak-balike padha ora kuwi. Iya. Wong seneng urung mesti tenang iki contone. Contohnya Apa? Karaoke ning gone kafe. Hah? Wong seneng, Pak. Ning kan ora tenang, wedi konangan bojone. Ya, Pak. Gelisah ya. Gelisah. Tuku gelang teng Kerempyong. Jarwo ta kuwi?
Ya apa li dek ya. Kok geke budale karo kowe. Gitu Mbak. Ya. Apik kuwi. Lah tapi yen wong tenang kuwi mesti seneng. Contohnya kaya jenengan para pradangga, seniman seniwati dan juga warga masyarakat sing mirsani ing dalu menika. Ini saya lihat ketenangan hatinya sudah terlihat. Mulane ing dalu menika kabeh ketok seneng atine, bungah atine, insyaallah yen wong seneng, insyaallah bakal oleh berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lho niki lho. Sing ngewehi ya seneng, sing nampa ya seneng, sing ngeruh ya seneng. Akhirnya seneng dikelompokne dadi siji dadi ketenangan. Alhamdulillah ya Allah. Gini mboten? Iya, bener. Niki to, Pak. Kula wae contoh mleh. Apa neh? Jajali. Ayo apa? Loh, kok tekok kowe ayo apa ki lho? Lah kuwi lak wayang iso disawang. Ya toh, gamelan iso disawang. Dute nek. Sing penak nek. Ndi? Kowe nyapok nggih beskap. Ya mergo seneng. Nyapok nggih jarik. Mergo seneng. Kayak apa? Lampu. Nyapok kok ngurup. Mergo enek listrike. Salah. Lho, nggih to Gus? Enek setrume. Nah, kuwi lho. Enek apa nih? Setrum. Berarti enek setrume Iso murup. Samuruk. sing jenengan asta niku napa? Ting ini? Iki to. Nggih. Mik. Enek setrume pernah? Ono. Ora murup. Sampeyan ki ada-ada kok ming tulah-tuleh to, Pak? Lah ya aku bengi iki paling goblok. Lagi krasa rong dina iki to. Ya. Sik, balenono. Sebab apa lampu kae kok murup? Kayak apa kae? Mergo lampu. Kayak apa? Lampu. Delok apa kae? Lampu. Nyapa kok padang? Loh, ya bener enek listrike to. Nyapa kok padang? Mergo enek setrume. Salah. Karena apa? Mergo matamu melek. Mergo kowe lek merem mesti peteng. Kowe pengen merem terus ya tak culek mripatmu. Nek ditinggal ki nek merem ki ya mesti peteng to, Kowe Mas. lek mbok celuk mripatku, kowe seneng sampeyan celuk. Monggo medalipun Mas Jok ini kali sibutan dari guantu. Ya ora setuju. Nggih. Lho iki ukuran lho, Bos. Oh, dadi simpel, Pak. Simpel, Pak. Simpel ae. Aku iki lek mbedhek sing simpel-simpel malah. Iya. Dadi non sewu. Nggih. Iki sapa? Ah niki sing mirsani no panitia no. Kayak sapa kae? Ha itu penonton. Nyapa delok? Loh, mergo ada hiburan golek seneng kok. Nyapa kok rene? Loh. Mergo pengen delok wayang kulit. Bersih desa. Nah, Omae ndi? loh. Lah sapa sing mudeng? Rumah samu kene petugas Dukcapil napa? Mbok tekok yo mendi. Numpak apa? Yo enek sing numpak motor, enek sing numpak mobil. Nah sing mlaku. Nah, Nyapa kok mlaku? Yo. Nyapa kok mlaku? Duwe sikil. Berarti Nek apa-apa duwe sikil iso Iso mlaku. mlaku. sing dilunggi Mbah Lurah niku napa? Korsi. Sikile piro? Apa? Kok ora mlaku? Mbah urusana dhewe. Tolong Aku dhewe mumet tok iso. Ayo. Sik iki debaten iki musik karo panjenengan karena panjenengan sarjana. Ayo napa? Korsi. Sikile papat kok ora mlaku? Lho kayak benda mati kok. Lek benda mati Ora iso mlaku. sing diparkir ning mburi napa niku? Mobil. Benda mati kok hidup. Yo mati. Kok mlakune banter? Mergo nek mesine kok. Lah nek mesine Mesine iso mlayu banter. mesin jahitnya ora mlaku banter. Kan mergo iso mergo dipancal. Lek dipancal, Dipancal meni mlayu banter. sing ngomong sapa bojo ki tak pancal malah geblak ning kenane. Gak kwalik to, geblak terus mbok tutul meteng neh ngono lho. Tak tonyo tenan kowe engko. Berarti kowe nginceng lho. Ora kok nginceng. Oh iki ra sembrono kok mangsane. Wong niku mlane sing kula meneng ngeten iki lho, Bos. Wong ki aja rebut bener ning rebut salah. Yen rebut bener adu argumen ini tidak akan ada habisnya. Padha karo masyarakat kali pejabat. Di saat musyawarah itu bukan menyampaikan aspirasi tapi musyawarah untuk mencapai mufakat. Menyelesaikan masalah tidak harus dengan cara yang kasar, tapi dengan cara yang sadar. Nggih niku lho Mas Kangko. Nggih ngoten niku. Manusia wajibnya mengangkat tangan biar sisanya Gusti Allah yang turun tangan. Niku lho. Mula begini ki ade mboten sah ngangkat tangan, ben panitia sing turun tangan. Ngoten lho, Bos. Ade seragame kok lho, Pak. Jelas ngono. Ten kakek musik nggih. Teranipun gayeng. Ngoten. Cobi nyuwun musike, Mas. Kayak penerima tamu. Kalih mengke. Lho, nderekke dalang ki pan nggawa papa. Ya kenyeh. Nek ko Surakarta Hadiningrat ngene iki ya agemane ya Mas. mano. Iya. Ngono. Aku dingin ya ngeten dalang kok Papua malah nggih koteka ngene. Ya beda no kok iso. Cobi kalih laras Kang Sijen nggih. Nggih. Sanipun jangkep mangke. Jan komplit kabeh iki. Loh, komplit Pak. Ini nun sewu lho. Iya. Iki cara pasar ya, nun sewu iki gak nanu aku. Iya. Nun sewu Pak. Iki cara iwak bendungan seru sing bar Oh iya iki. Padu. Cara iwak.
Cara iwak seru sing bendungan berarti peladu. Ngerti aku lek hobimu mancing. Ya gimana? Iki cara iwak gede iki bekel, Pak. Oh, iwak beker. Bekel. Kowe kok apa to, Mas? Gede. Bekel ya? Bekel. Mulai piye? Oleh mak wer. Wah, asik. Glower tapi lek nek nggon endut iki mek dekeme ngono iki. Bekel ya? Bekel. Iki cara iki. Cara iwak Dita. Dita iki cilik lah iki cara iwak nila. Masyaallah. Nila, Bos. Nila. Cabeke. Tapi mak cepak ngono. Wah, Dadi cara anu ngece wong lanang cepak ngalih. Oh, Cara karakter wanita tuh jinak-jinak merpati. dicedeki. Ngadoh. Dicedeki. Ngadoh nek nggon peteng dekem tadi ngene iki. Oh iya. Yang satunya. Iki cara iwak serutne ya. Biji perawan lho kuwi. Iki carane bader, Pak. Badar ki sisi oke lho, Bos. Lah iya sisi oke. Dadi dia masih melindungi keperawanannya. Masya Allah, iya. Kok ya cetha ta awakmu ya? Siapik pas manukku lho. Anu, sirku weteng ini lho, Mas. Sing mbok tabok pas kutuk benguk. Ya. Sebelah, mayang. Iki. Cara Mayang. iwak napa, Mas? Iki golsom. Golsom ki ya Golsom, termasuk keluarga ikan ya? Iki kaya apa jenenge warnane apik lho. Nggih. Tapi kulitnya kewandel. Wow, dadi nek didaharno piye? Yes, oleh rambut sisi kowe kaya mangan rempelas kowe ya. Wuh. Ya. Ini. Wiwi. Kuwi cilik langsing wader iki, Pak. Wader ki Wader. dipaya enak ya, Bos. Enak, dipaya. Goreng garing. Goreng garing enak. Sambele terasi. Sambel terasi. Ditmam. Pas udan gremes-gremes, Iya. nyambel Terasi terasi. ngrungokke radio dalange Mas Kangko. Sambel bledek bongko kowe. Loh, Lah udan nyel radio iki koclok jane iki. ai Mas yo ngiyup ning jero omah ngono. Sitok. Iwang. Iwang kae cara iwak nun sewu ke beda neh kae. Nggih, napa? Kae nun sewu keprek. Iwak keprek. Keprek iki kaya bader bang tapi cilik. Oh, nggih. Keprek iki. Iya. Iya. Apa? Cungpe. Sing iki cara iwak nun lambene tak delok mingkem. Mingkem. Iki cara iwak nun cakarmut. Iwaknya cakarmut. Cakarmut. Loh, ki cara geraknya piye, Bos? Wis mek meneng tok nemplek tok mak mut. Wah, lah kowe kepengin ngono piye? Lambemu ora sembrono kok iso. Gitu, Mas. Iya. Tapi jangkepe iwak Iwak. kuwi jelas sayur. Cara sayur ngono piye? Sayur. Sing di. Cara Mbak Dwi, sayur. Jangan tewel. Alhamdulillah. Jangan tewel nek blungane sithik. Alhamdulillah gurih. Cara iki Ginta. Jangan asem. Cara iki nduk sapa? Nova ki cara jangan nun sewu ya. Nggih. Iki mau tewel, asem kayak bobor. Alhamdulillah pas lawe badar karo bobor masuk. Iya. Iki. Mayak. Mayak iki oseng-oseng kangkung. Masyaallah. Kangkunge diketoki, Bos. Gak no langsung dawa dadi lek mangan koyo layangan nanti dileter. Oh. Ya diketoki nang matamu ya. Maksudnya diketoki. Ya kanggo ya diketoki ning ndi gendeng jane iki. Iki sapa ki? Cungpe, anu wiwi cara Wiwi ki tak sayur. delok ki cara sayur daging oke ki rawon. Masyaallah. Duduhe oke. Dude nyemek, Rupane ireng. ireng tak gajih tok. Wah. Dipangano rasa dilek no telusur mlebu dhewe. Keluake piye, Mas? Keluwake ireng dadi nyemumruh. Wah. Iya. Nduk iwang. Cara sayur napa, Mas? Cara sayur ki nun sewu kae. Nggih. Cara sayur nu rada ngedeni kae. Napa, Mas? Rada ekstrim kae. Napa, Mas? Jangan kayak cara anu opor. Wah, kuning kae. Kuning opor kae. Oh, berarti ku lak nyegeri santene oke. Oke kuwi. Masyaallah, iya. Cungpe cara sayur Kuwi dudu sayur tapi pelengkap makanan kuwi. napa, Mas? Acar. Lho acar ki lak kecut tok to. Kecut tapi makanan kuwi lane acaritan enggak lengkap. Weh, dadi Tinggu kecut-kecutan. Lek Lah. pengen kecute kuwi dilatok keleke tadi. Lah iki ora umum kok iso mangsane. Kagem musik kesanipun jumeneng. Sapa? Iwang apa sapa? Derek Iwang mun ndono napa kene. Iwang melu iki. Iya. Kene, Dok. Iya. Udah bisa. Kita Pak Eko Prai ya. Aduh dek aku sing luput. Aja bicara banget. Awam ayu Tadi semrawut. Ning kali nggawa pancingan wong lali ora kelingan. Wong lali ora kelingan. Peh, lha iki iso lemu jari iso mbrodol kabeh ngono iki. Meja tak kandhane. Dalem. Mau iki mugae karo dhewe. Kok saged? Kebayane ora sedeng ora. Ora sedeng lha iki tak sambung. Kowe iki kurang kreatif nek gak sedeng. sedeng ki gawe aja sudan. Jas hujan piye? Kemerosak. Mangsamu. Ora masalah, Nduk. Jangan dilihat casingnya, tapi Jangan dilihat dari kebayaknya, tapi Iya. lihatlah dari lengannya gitu. oh no. Ya wis matuk. Nggih. Timbang bojone kluthuk mending iki Mas Kangko. Oh iya. Saestu niki dikebayaki ya wasis,
Jari model solonan ya apik. Bojoku ke Gudi to. Nggih. Tak tukane kebaya ki M. Lho. Tapi ngapet loh. Heeh. Terus kene tak bendrat kawat Pak. Lah kok kepelitet to pas tengah. Lah terus akhirnya melicet kabeh sing ngono. lho ngono kuwi dikasih ngene iki centing, korset. Tak wae centing ki siji gak cukup. Lah terus Akhirnya loro ra cukup. Akhirnya tukokne iki kira-kira 30 Pak. Dadi centing sak ndase. Dadi lah kok munggah iki sinden apa mumi. oh heram aku. Pang. Siap ya? Dalam sehat oh. Ayo cipok mborok Pak. Piye to? Wong wedok kuwi ya sing ngabdi bekti ngendikane karo Kyai Kakung ngono lho. Hahe ngono. Dari Mas Awa. Dereke Pak Kakung. Kok suwi? Nyapa? Kok suwi arep mikir kowe? Ya ora. Ki sapa? Pak Kakung. Ya iki ki bocah sik cerdas mbok takoni ngawur ae. Ngono, nek mbok jak tembang-tembang apa? Lho kowe lho bawa-bawa. Lho nek bawa kae aku mbok oke lho. Bawa melu to Pak iki. Melu lah. Oh lah kuwi bawa. Melu pas lho. Pelok saged. Pelok. Pelok mawon kupingipun penak pelok. Lam tilam. Nggih niku suwi ra ketemu. Nggih niku. Cocok lho. Sampeyan kembang eling ya. Aku iki Kula yang teh Aku ki kuwi Titi Wanci Ginawa Pati. Dadi arep ra enek kuwi ya kaya-kaya ki ora kepenak. siji ra kepenak pancen ya isone mek kuwi gitu. Dadi sesuk ki aku ra mulih ning Solo, sawan ning omah. Oh oke. Oh, besok Purworejo ya? Oh, Ya, ya, ya. sore bal-balan karo aku ae. Babalan sore babalan kok rada sorene tak tekone kedu domino dadi jasa. Pamintaku. Aja kuwi yo lama-lama lho. Oh awakmu duwemu kuwi kaya brand ambassador itu. Iya kuwi bener cakepanku ning paling ora ki lak ya nuansanya beda to. Ya wis karepmu. Lam. Kowe malah ganggu konsentrasiku kok, Mas. Kowe iki mbok rada nyawang aku ki apamu. Ngono lho. Kaya wiwi Kok ya ora kompak kok caloro kuwi. Pripun? Lah sisi nganggo keris, sisi ora nganggo keris. Iki tau tak nggoni keris nun sewu, Pak. Niki tenan iki. Panjenengan Bawane lek ngene iki dikek keris. nggih panjenengan lak ladrang. Heeh. Niki khas Solo ning lak Gayaman. Gayaman. Lah, nek gawe keris iki lumrahe bokonge lak kudu nyedet to, Pak. Heeh. Dadi nggih encik-encik keris iki penak. Iya. Panjenengan lak bokonge semok, Iya. dinciki keris ya penak, kula nggih nyedet. Niki tau tak nggoni keris, kerisnya melorot kok gini lho. Gak iso nyantol. Lah terus kula teng Taiwan, hibur TKI ngriko, kula tumbas bokongan. Karepku ben tak nggih bokongan ben iso dipeki keris ngeten iki. Lah kok malah ngisin-ngisini. Ngisi-ngisi ni gundulmu, kowe ra omong ndi ngarep ndi mburi ya. Lah terus? Bareng tak gawe iki lah kok bingung, Bos. Ngarep sing mburi tak dekek ning ngarep. Dadi sing metutu ngarep dadi aku mlakune akhirnya kaya bener. Lah kowe ora mbok sawang tekok sik. Belakang itu ada tulisannya B. Depan ya P, ngono lho. Oh, depan P. P lah gondok. Bangsane. Depane P. Pelem. Kowe engko tak tonyo lho kowe engko. Dagelan sing dina-dina iki sing mengadakan suasana attitude bahasa sing Oh, iki berarti I dadi. apa kuwi? Itu. Ngono. Rasa mbak ambu ya ngono kuwi. Kulino kecilik njen. Lam Kecilik kulino ngidoni kowe lho. Nggih, Mas. Cengkre to. gak cengkre Mas. Iki guyonku karo iki ya ning panggung. Ning iso gak tau guyon aku. Nggih, Mas. Kula ning guyone idon-idonan ngeten nggih. Ngono. Dadi aku ki nek nyambut gawe. Ngeten iki. Iki malah kentel kowe. Nggonku rada encer kok. Isone Ha iki kentel e. Isane balas mek ngene iki ya. Kuwi pondok zaman cilik aku biyen karo kakangku lurah kali kok. Iya. Piye. Ya idon-idonan ngono. Ora Kak, aku ekstrim meneh. Apa iki kuwi? dolanane mang ngeden iki royokan gendaan. Biyen Ya ora kok iso pasane. Lam tilam. Kepeksa metu iki to. Anu, kangen aku. Kangen kok ora mbok cium aku. Modele iki lho. Wis nek sinyu dhewe kok. kayak dengar, kamu kok dengar. Weh ra sembrono, public figure itu membahayakan di mana kita sebagai pelaku entertain. Ya. Ngono lho. Pancen ya prayoga.
Seniman ku aja yak-yakan. Wonten, Mas. Sak madya ngono. Sak madya. Perci iwatan pagulingan laku lon-lonan saka kidul menyang ngalor Nduk. Lon-lonan coba. Coba tak nyawang lakumu kodame kepiye coba. Nggih. Coba. Palon, alon apik. Hop, stop. Kakang Mas kodame kados pundi? Kodam tak delok kodam ki entung. Loh, kok sakit kodame entung? Entung ki sing dibungkus urung ketok indah ning yen munggah utawa selesai dadi kupu-kupu ketok indah yen disaung. Masyaallah, iya. Iki kodame entung, yen kodame dalange apa, Mas? Walang sangit. Lah dalang kok walang sangit ya ngopo? Walang sangit ki yen didemuk ora bakal mambu. Ning Mas Dalang ki paribasane sebegitu ditimbali warga masyarakat Pelosoro Jolan sekitarnya. Insyaallah begitu jenenge bakal muncar arum sak indeng jagat Nusantara. Ora enak, walang sangit kok arum. Ayo. Kok sisan. Ayo. Walang sangit ya sengak kuwi kok iso. Iya. Tegese iki mambu kabeh ngono. Timbang kowe Apa? tekek. Iya jane aku. Perci iwatan pagulingan Di dhuwur, putih, ganteng, suarane apik. Gak ning guwake kowe. di gua kok saiki kok. Di gua. Di gua itu dalam arti di gua eleke terus dituwuhke meneh apike. Ngono. Ngono ta, Tuk. Mbok. Kandese luwese aduh nimas kowe iki mbok omong ngono lho. Lah wong sing sampean gandrung kok ngomong. Ya kudune kados pundi to Kang Mas wonten pejangan ngono lho. Jaluke Iki mau ngono. Pak Pranoto Adicara kuwi senengane pramen ketoprak. Priyayi wis lenggah karo. Gampang kok golekne ketoprak sing penak. Ora ngerti. Eh? Ora ngerti. Iya, ganti karo sampean. Wah, Cak aja nek koyo. model kayak bakul sumpil perapatan Demangan. Kok iki? Lambo kok teko aku. Kandese Gandese ayune sesuk-sesuk neh ki nek ndek dhuwit nabung. Ini apa? Artis sok tangan kayak kos kaki. Ngene iki nek gandeng lho imbang. Lho. Aduh kacae. ini malah kreatif dalam berkeluarga ngene iki. Apa Sing hubungannya? wedok putih sing lanang ireng so benek anak kaya ula weling. Nyosor Berarti- ditokmu kok iso. Ngono. Ulom. Ulamu kok ulamu. Oh ya ulaku ya. Ngono. Ulaku. Gandese ayo. Ayune aduh nimah. Sing wedok kok mek meneng tok entak-entuk. Aduh Kang Mas kaya-kaya kadudut manah kula lho Kang Mas. Ngono lho. Ayo njajal. Ora ana wanita liya sing tak tresnani iku jaba mung kowe cah. Napa saestu to Kang Mas? Napa saestu to Kang? Kurang Mas? cilik, suaranya kurang cilik. Kurang cilik. Heeh. Napa saestu to Kang? Iya Kurang bener. cilik. Iya. Napa saestu to Kang Mas? Iya. Kuwi bener apa sing tak muni kowe mangkul? Saben-saben kula mirsani panjenengan. Ayo. Saben-saben kula mirsani panjenengan Kaya-kaya wonten gambar panjenengan, rupa panjenengan lho Kang Mas Kluduk. kaya wontene namung rupane panjenengan lho Kang Mas Kluduk. Mosok kaya ngono. Inggih, saestu. Kala wingi kula jangan, ayo. Kalau wingi kula jangan, Kula udeg jangane. kula udeg jangane niku nggih. Lho, Lho ngono. tak tapuki lho kowe kok. Lho, ngono lho. Lah, Kok kaya enten rupane jenengan. kok enten rupane panjenengan? Kuwi tresnamu karo tresnaku gedhe cah. Kula goreng tempe. Ayo. Kula goreng tempe Teng dhuwur wajan. teng dhuwur wajan. Kaya enten gambar sampeyan Mas Kluduk. Kaya enten gambar panjenengan Mas Kluduk. Yen ngono kuwi tresno karo aku. Inggih. Kula ngudeg wedang Mas Kluduk. Enek. Kula ngudeg wedang Mas Kluduk. Teng jero gelas. Teng jero gelas. Kaya enten rupa jenengan Mas Kluduk. Kaya enten rupa panjenengan Mas Jebul Kluduk. gedhe tresnamu marang aku cah. Leres. Leres. Kula sakit weteng Mas Kluduk. Kula sakit weteng Mas Kluduk. Pas ndodok Pas ndodok teng wingking. met
Metu. Kula toleh. Kula toleh. Kok koyok gambar jenengan. Pancen aku kaya telek. Kowe ora tegel ta muni ngono iki. Los bae karo kuwi los bae ngono. Pas jebret. Ning kuning. Neng kuning langsungan. Loncer kuning ginawa liyan. Ayune mripate itepe undune kupinge pacuke jakute gulune oh opo Sing terakhir kok opo iki? aku rawani aduh nimas Inten pun kakang Nyapa to kok ngono ki terakhir. Lumampah adicara kairingaken ungelipun kodhok ngorek. apa neh karo jangan Labek. Tenang. Dek dadi manten iki. Ing samangke panggihipun pinanganten kekalih. Sampun kawistara kabedol saking Kapi Dalem Agung Pos Kampling cumangkaing pinanganten kakus Pinangangkung jumbleng. cumangkaing pinanganten kekalih ingkang putri Pindha widodari tumurun saking Kahyangan alirap lumampahipun temanten kakung kagandeng temanten putri Pindha temanten kakung kenging setruk. Kowe iki yo mlakumu sing gagah lho. Gagah nyen gagah. Gagah. Gagah wis ngene iki pol wis gagah lah mas aku wis. Mbok siton. Gagah. Cok. Aku wis gagah jan. Langsung P. Ya nggih apa neh. Pak ambil kursine kalih, Pak. Kursi kalih niku, Pak. Oh alah. Ing samangke kadhereaken keluarga agung ingkang mijil saking tlatah Surakarta Hadiningrat. Alirap lumampahipun temanten putri kaganding temanten kakung Nut lumangkaing suku Kedeping Netra ing samangke kalarapaken wonten ing sak ngajengipun Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Ibu Dumawah Prespati manis panggihipun diajeng iwang pikantuk Jok Lutuk Harahap Muhammad Sokeh bin Ajib. Ing samangke sampun kawis tinggal para juru ladi ngedalaken pecel. Kuwi lho pas ngetokne pecel kuwi lho. Becek, berarti wong becek. Ing samangke kalarapaken wonten ing sak ngandhapipun Kanjeng Rama. Anjir. Tuwin Kanjeng Ibu. Ungelipun kodhok ngorek handherekaken lumampahipun pinanganten kekalih ing samangke lumebet wonten ing adicara sesungkeman Sungkem dhumateng Kanjeng. Manuta pranata cara lho. Kawiwitan temanten putri nyuwun idi pangestu dhumateng Kanjeng Rama. Rama. Rama irene kok ndingkluk. Hak Iki kowe nyawang kene bahaya. Rama ki ndur, ngisor ki Romi. Tak tonyo mbledos niku. Romi ki rene mikir kuat ora. Ndangako. Kowe nek ndingkluk ki sinyalku lagi apik-apike. Ndingkluk. Ayo. Rama. Kepiye, Nduk? Kula nyuwun donga pangestu panjenengan Rama. Mugi-mugi anggen kula bebrayan kalih Mas Jok Lutuk Harahap bin Sokeh. Saged to ngantos kakeng lan ninen-ninen nggih Rama. Ya ndak pangestoni ya bocayu muga-muga anggonmu bebrayan ora ana nyandung sawiji apa wae lelakon
sing ora ngepenakke anggonmu bebrayan ya. Muga-muga iso kanggo jimat kanggo lehmu bebrayan salawase. Injih Rama. Sampun paripurna temanten putri nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Metu neh. Ing samangke gilir gumantos temanten kakung nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Lho. Rono ae. Kok ibu arep mbok sayangi ya ngapa kok iso? Iki mboke le. Sembah sujud le. Biyen tau demenan karo aku. Mbok, Piye le? nyun dongane ya, Mbok. Muga-muga rabiku karo Iwang awet ya, Mbok. Ya tak dongake le. Padang dalanmu jembara kuburmu ya le. Kuwi dongane wong mati, Mbok. Padang lehmu golek rejeki, jembar nggonmu omah-omah. Amin, Mbok. Sampun paripurna. Kosik to iki urung dikongkon kok iso. Kosik. Masa gak langsung ning kamar. Urung kok iso. Langsung jamu. Sampun paripurna anggenipun temanten kakung nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Ya coba. Kanjeng Rama lan ugi Kanjeng Ibu paring sabda wedal pitutur dumateng pinanganten kekalih. Gilir gumantos Kanjeng Ibu dipun suwuni doa pangestu dumateng temanten putri. Ibu, ya. Ibu, Iya, Nduk. kula nyuwun donga pangestu panjenengan Ibu. Nggih. Mugi-mugi anggen kula bebrayan kalian Mas Jo Kluthuk sageta ngantos kakek ninen-ninen nggih Ibu. Iya, Nduk. Muga-muga wolo-wolo kuwata, Nduk. Menungso mung lelaku. Muga-muga wolo-wolo kuwata. Mergo uripmu kuwi lagi sepisan. Muga-muga hatimu iso wolo-wolo kuwata. Ibu kuwi jenenge Ibu Wolo-wolo. Ing samangke sampun anggenipun mratitesaken idi pangestu dumateng temanten putri. Ing samangke temanten kakung nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Aja nangis ya, Le. Yen kowe nangis bapak trenyuh, ibumu trenyuh kabeh ya trenyuh. Bapak Tresna marang kowe, Le. Iki tiba Restati manis anggonmu bebrayan. Aku seneng mergo kowe wis entuk jodoh. Mbok dilat bathukku lho. Iso. Bapak. Kulo tunggu pangestu Ibu Bapak. Aduh ya Bapak. Hei, cono le. Aduh ya. Romine pakmu piye, Le? Lah Kulo nyun donga pangestu awet ya, Pak. iki ora iso awet mbok cokot tok. Bangsamu. Le anakku Kluthuk, Le. Nggih, Pak. Iki teko ning damparing kepraben samudraning katresnan anggonmu bebrayan yo. Kowe kudu manut karo aku yo. Aja nganti kowe nganti arahku. Yen kowe nganti karo aku. Amin. Kowe aja lali ya. Bapak Tresna karo kowe. Aja sia-sia karo bojomu. Tresna nono ya, Le. Kowe anakku sing tak kenali. Aja kanthi gawe gelo bapak ya, Le. Bapak yen gelo. Cek kae bapake. Wah. Apa nek anak kampleng iki? Ing samake Kanjeng Rama. Sampun rekor iki Ibu. Wah, kok gendeng ya. Bocah edan kok ditemokne kok iso jejeki wong tuwa lho kok iso. Asal banyak ya. Ayo kono, mangsane Panitia. Kanjeng Ibu. Iya, Romi. Loh, Romi ndasmu iki. Wah, kok iso Romi lho. Ngono. Ya. Pelok. Umpama pelok. Lah ya iki no, berdua no. Berdua. Oh, boleh pelok. Lagune apa? Loh, jelas to sing enak to, Bos. Apa? Aja digondeli. Nggih no. Deg-degan Dek. Oh, iya. Nah. Karena ini deg-degan toh. Iki lagi sing ngetren lagu-lagu lawas. Nggih. Salep.
Lagu Aduh. susah apa? Tole sukune ayah. Mbok jejeg ora pas iki. Sesuk nek nggih sepilan iki tak teceng lemu. Ayo, nene. Ah, siap ya? Oh, iya. Oke, siap. Ayo. Aduh. Siap, Cepong? Cepong. Mas, Ya. pun. Masuk. Yang mungkin ini foto di Singapura, bagus. Cek. Deg-degan no. Lah nggih. Kowe iki Oke, kok melu. Kono ki yo melu ngapa ngono lho. pokoke bengi iki kok lucu. Menika swantenipun Kanjeng. Deg-degan deg-degan Mas duduk mencelot. Iya. Awas. Oke. Deg-degan jantungku deg-degan. Nalikane aku krungu kabare ora ono aku ora ngekewo apa bener sliramu wis kepisah. Jantungku tertahan nalikane otokane sampean kakek yo mas sampean kisih bujang sebulane sampean dudukan Apalagi ngerti. piye Ayo kan biyen wis mlebu surat kabar to. ora Ayo digolek itu statusnya kepiye. yo ayo Ketude telo ayah wis Patuk akeh kono ke ndang apa. Duku-duku mas ning kutha Semarang lagi ketemu wis wani pegang pegang Ketude malame minggu kowe wong ayu Tadi jantungane hatiku. banyak solo mas biru lagi sembrono aku iki janda iya ada kedekan de ada kedekan ada kedekan jantungku Dedekan analikane aku krungu kabare ora nyono aku ora ngekewo apa bener sliramu wis kepisahan. Tok, ayo. Asik. Ya. Tratapan mas Itu ndang gendut-gendut mosok gak enek reaksine belas to, Pe? Lora krasa. Wo, berarti harus pakai Romi itu. Durung kembut-kembut. Iya. Sik, Bos, sik. Kayak mau rono lho, kurang ngisi-ngisini kamera ngono.
Katokku melorot gitu. Wah, dagelan kok nggih katok bal kok temen. Ngono, ya. Sembarang niku didudah melih, Pak. Nggih. Nggih, dados langgeng anggone leh berkarya. Betul. Ngeten. Dadi saiki iki bangsa sing lawas-lawas iki lagi malah ngetren. Nggih, Mula niku, Sing lawas-lawas niku saniki lagi-lagi wae ngetren mlane kula niku lagi goleki mantan-mantan kula sing biyen-biyen dadi sing. Loh, lawas itu dalam arti itu karya ini loh, Oh, karya. alah, tak kira sing lawas. Ora kok lawas mantan ini mboten. Wah, jan bleset. Tasih wonten, Bos? Wis oke. Nah, nggih no. Menika wonten pamundhut. Nggih. Sesideman kelawan kacu kuning. Ah, Sang Pak Santo Cangkring Blitar. nggih. Losoaran. Matur nuwun, matur nuwun. Ane ya. Memang lagu Sesideman karo Kacu Kuning itu tidak bisa dipisahkan. Kok saged ngoten? Mergo pas kuwi enggak enek apa-apa dadi nggih kacu dadi pas. Tisu lho. Tak pilihke sing saka Sidarjo ya. Nggih. Wonten lho. Sing isih gadis ibar lulus isi Surakarta dene ngrah. Lu kok ya ning Sidarjo ya. Mbak Anu sapa jenenge kuwi? Opa. Nah, ya coba kaya apa? Disupoti cara Bali sik, Cok. Ya, supoti cara Bali. Yuk, kaya apa? Berpacu dalam melodi. Mari berdiri, yuk. Mari, Bos. Niki lak sing garap Mas Lutuk. Heeh, sing garap. Inalinu. Nah, niki sing garap Mas. Sar. Sor. Alhamdulillah metoke. Ya. Kantong. Wah, jan asal alhamdulillah kula ngeten lho, semangat. Nek ndereke jenengan niku mesti ada hal yang baru. Apa ya? Mungkin lho Bos, niki ya pirang-pirangane ulan mboten ndereke jenengan begitu kepanggih ing dalu menika nyatane ada yang baru. Ini lulusan isi Surakarta. Oh, tak kira ini Budi. Nggih. Ini bukan dari jurusan kerawitan, tapi dari tari. Niki. Makanya basicnya dia tari. Oh, ini lak ora ngerti asal usul. Tapi non sewu. Saman kalau tari kan tari tradisi ya. Nggih. Itu betul. Jadi sampean harus mengutamakan kesenian tradisional, jangan sampai terkontaminasi dengan perkembangan zaman. Bojo kula ngoten niku, Bos. Piye, Bos? Bojo kula mbiyen penari, Nggih. akhirnya terkontaminasi dengan perkembangan zaman, akhirnya saat ini dadi instruktur aluson horok, Pak. Son horek. Son horok. Nari ngono kae ngetut nih, gak Iya. nyanyi to. Gak. Malah joget. Joget modern saiki. Nggih. Malah saiki mu senengane tak gaene panggung moh. Saiki malah ngetutne son ki senengane ning ndur truk, Pak. Terkira dikek son. Son. Nah, terus bojone teng dhuwur. Dhuwur. Sing dhuwur. Nek joget piye? Lho blitare ngono kuwi saiki mu. Ya, Dadi ya, jogete ya Lagi joget ramah iya, iki. ramah saiki. Dadi ya joget-joget TikTok ngono kae cas ngene iki bojoku. Ya karena cinta Oh, saya Velocity. TikTok, akhirnya cinta saya terhadap istri ya bagaimana apa menjadi keinginan dia, saya harus menuruti, Pak. Akhirnya piye? Akhirnya tak tut nih kok ngisor ngono kae, bojoku joget ing dhuwur nek Masya sahabat. Allah, iya, iya, Dadi iya. kulo nggawa aku anggap niku lho, Pak. Karo ngetutne bojomu ning Iya. dhuwur truk kae. Iya. Ngetutne ngene set. Ngelak. Kono ceduk ngono kuwi. Mimik tak ngene tak. Weh, kasih inuman. Ya. Pengertian. Ya karena cinta saya terhadap istri, saya selalu support. 100 meter tak tawani ngombe ne begitu 100 meter ngombe randut aku lho kok ora enek aku ya. Loh, oh leren ning short truk. Lah kok tiba kecantol kabel PLN mburi. Gandul. Kowe iki ya ora ngerti kok iso. Oh berarti jurusan tari nggih nika nggih. Tari. Sidarso ya, Nduk ya? Nggih. Sidarso ndi ya? Wage. Oh, alah Nggih. candi. Nyapo kok candi. Oh iya candi arah porong. Iya. Nggih, Ora arah asal usul candi. tari ora Nduk. Asal usul tari ngetos mboten. Nah, kita diulang nih ora kuwi. Lah enek. Nek mestine tari kuwi enek siji Wirama, Wiraga, Wirasa. Nggih to? Tak mesti niku pedomane lak niku. Ya. Ning jane asal usul tari niku asli nenten. Enak to? Enten.
Wong Gen ngerti. Opa Dudono. Wong iso nari ngene tak didoi. Nyapa biyen ki wong kok iso nari kepiye? Kuwi gara-garane wong pacaran. Heeh. Terus geger karo pacare. Oh iya. Mangan sego Padang. Masuk ke Padang. Geger, Pak. Teng daerah Bali mriko. Heeh. Delalah geger sing lanang nesu. Ganteng ora ditunggoni karo pacare. Sego Padang diguak, Mas. Deyel. Heeh. Kok Bali. Nggih, lah wong Bali lah terus kaget. Heeh. Sego apa ki ngono? Kleyang-kleyang. Kleyang-kleyang karo wong Bali mek dilirik tok ngene. Ngulon dilirik ngulon, ngetan lirik ngetan. Akhirnya terus dari tarik kecak ngene kae ceng tak ceng kae ndelok sego Padang diuncali ning dhuwur. Oh iya. Sego Padang kuwi ndelalah kok ora Parane yang parane. ora ceblok, Mas. Ora ceblok? Ketut angin. Akhirnya teko ning daerah Surabaya. Heeh. Ning Surabaya ya toh basa arepe ceblok ora gelem mangan sego Padang. Disaduk karo wong kono mergo kasar Jawa Timur. Terus deyel. Ya toh? Dadi deyel angger ceblok tendang kono dia. Terus akhirnya dadi tari remo. Tungtak tok tungtak cer. Lah kae nendang sego Padang kae. Delalah sego Padang ora sida mudhun. Lah semedhot ditendang kok. Tendang ceblok ning Ponorogo bar ka Surabaya karo wong Ponorogo gumun. Akhire roh panganan kok kadoan kae terus dibrangkangi. Wow. Oh, dadi reog. Terus akhirnya dieker-eker. Dadi arok Suramenggala. Dadi kae. Lah, ya kae. Terus dadi reog kuwi karo wong Ponorogo diuncalke meneh. Deyel ning Jawa Tengah. Apa mambu ya? Oh, urung. Segone kok mambu piye? Kokono kuwi karo wong Solo didelok tok ora ceblok. Ora ceblok. Mek dingenekne tok. Lho. Walah, alah. Lho, kae diulat-ulati. Kae sego apa kae? Lho. Padang ya kok. Kae ndok sego Padang. Delalah sego kena angin, arepe teko Banyumas. Kok Banyumas arepe ceblok wong kono kaget. Pasar budane pasar kene nyunggi rijing, sego ki ceblok. Ditampani bokong. Angger ceblok rono deyel. Ceblok rono deyel. Dadi tari jaipong. Terus tak dilatuk tak ndelah tundut lah. Kae bokonge nggih nangkis sego Padang. Sego Padang deyel lah kok klelap. Langsung ning Irian Jaya, Pak. Saking bantere disenggol. Langsung wis ning Irian Jaya, sego Padang ki sik panas, Pak. Langsung dicek tangan tek langsung dadi kono. Sebabnya apa kan? Mangan kepanasan, Pak. Panasan. Kae. Oh iya. Terus nyandine wi. Ora ning Akhirnya dindi. sego Padang ya akhirnya ning dindingan saya 10.000-an. Ayo kuwi akhire tadi terus 10 kuwi ngono. Apa? Bang untuk cayu. Kok ayem to. Apa? Anu, nek gane iki basic tarik kon nari jaipong ya. Iya, Bos. Berarti sing lembang. Sing nembang Mbak Cempe. Oh Citandenan. Mbak Jidor Kahot. Siap, Oh, siap. iki iki senengan kok. Enek ngangi sampun ora biasane? Mboten sah ya mboten apa-apa. Wah, niki mon cekap kok. Wah, Ngeten no. Heeh, engko gen dilawani karo Mas Jok Kluthuk. Jok Kluthuk iki jaipongan juga apik. Lho ini iki. Duet nggih, duet iki, duet maut. Heeh. Niki dek wingi pun duta tari. Tari. Teng Malaysia. Teng riko mboten nari malah nglakoni hukuman gantung. Aku ditatari ben nari Yo, wong. ngono. Coba Mbak Tuti. Ya coba ya, diselani lagu tari terus lagune. Iki tembangan iki Jabidar. Engko nggon-nggon takon bawa cara Banyuwangen. Wah, jos. Jos. Niki wis rabi, Mas. Wis rabi. Lah lagi wae lulus lho. Aku lulus isi lagi gelar sarjana seni. Umure lagi piro cah kuwi? Wong rapi. Ya ta, Pak, wong rapi ta? Kok Dereng, Pak. Dereng. Dereng. Urung kok rambutnya keteleran ning ramu. Nggon bathuk ki dodok sisirane rada anu, Nduk. kadang jadi judune bawa ya. Berpun? Dadi judune bawa. Bawa ki lho, engko nek wis kuwi ngundang aku perantacarane Kanjeng. Kanjeng. Ya, ayo dikana yo, gamelan Bali yo, coba. Yo. Pak Jidor Kahon Bali, ya balungane, kendangane Jaipong, ya. Sing nembang Mbak Retno Cungwe, sing nari saka Sidoarjo. Yuk coba kaya apa? Yuk Pak Jidor Kahon terus.
gandak lumayan nunup kabengat nana kembung di panggung gajah di kakakru saudara seperti negara kene bapak kendang jangan pulang aduh bagi kembrung di panggung saudara retet seperti tangan kenek tepak gendang ngajak langkah aduh manis Alhamdulillah. Ganti sesuk aja lungguh sike. Ganti sesuk karo Mayang. Ayo Yang. Jangkepipun wonten pakliran jenengan nu ngeten iki lho Gus. Apa? Lakon kecakup. Hah? Lagone nggih kecakup, lucone nggih kecakup. Dadi angel nek nata antarane 3L niku angel. 3L. Lagon, lakon, lucon. Ya. Niki. Layakna begitu aku roh, so jenenge terus si Apa? Opa iki joget aku kelingan bojoku tipe layakno gak belum joget nih. Lah napa Mas? Wah iki lah gerakan citanduwinan to. Begitu saya bang, Plek ngono. bojoku pas ngene to. Heeh. Lali to kelek ro dikerok to. Dadi empeh lelek 2 meter lah. Ya Allah, gondrong. Kok tak klabangi sesuk. Kok iram aku. Nembang Iki ana sing nyuwun lakon ayang-ayang iki lagu Iya, iya. apa kurang ngerti. ayang-ayang iya ya. Enak musik ta? Mas Doro ya. lagu yang lagi viral nih, Lagi Pak. viral di TikTok Viral. apa di Gimana? Di semua. semua media massa ya. Nggih, teng YouTube viral. Video. Kok iso media massa. Media sosial Mas. Kayak kasus ya. Pak, kula meminta waktu sebentar. Oh iya ada apa? Ini dari keluarga Dwi Jolars Indonesia ada yang ulang tahun. Siapa? Dik kasihku sama Mas Guru. Oh gitu. Ayo Mas nyanyi dulu Mas. Diluk. Nyanyi biasanya potong lehernya. Ngono kan? Aja to, kok nek tau langsung. Satu, Apa, ayo apa, Mas. apa? Ya yes, kanggo ngurmati Mas kanca. Soro iki jan suwine. Ngurmati kanca. Yo. Ya selamat ulang tahun untuk De utawa Tole kasih karo Mas Guru dosen isi Surakarta. Selamat ulang tahun.
Pak iki nek roti sampe nek dulangno Mas Guru karo Dek Kasih ya. Wis kuwi kon kemut wong loro ngono lho. Ben dimut. Ngono. Ayo. Sido nyanyi Mas ayo. Nganggo tiup lilin ora iki? Ya sithik. Apa mercone kon nyebul piye? Oh, kalih Pak Iswanto. Oh, tiga ya. Oke, baik. Tiga bareng iki. Dibagi telu berarti. Lah yo. Kok kabeh bareng ya? Hari ini Hari ini hari ini ya. hari yang kau tunggu. Semua aja yang merasa ulang tahun. Yang ulang tahun maju loh Pak. Yang ulang tahun maju. Yang ulang tahun maju. Yang ku beri. Bukan daun suci. Bukan sehitam bunga. Atau puisi. Ayo Pak, maju Mas. Hati. Bukan yang pelik. Ayo. Kau tak mau. Nomor dikit yang ingin aku. Daripadamu. Doa tulus hati. Selamat ulang tahun. Semoga Tuhan melindungi kamu. Serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Kata itu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Iya. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun buat Mas Guru Pak Is dan Dek Kasih. Yo. Oh, kalian Mas Dodo. Yo. Akeh amat sing ulang tahun yo. Ayo Mas Dodo. Ayo Mas Dodo. Akeh biangan iki Tak ulang tahun jemput iki. lho, ulang tahun dari. Ayo, tiup Ini nih lilinnya kulitnya. siap. Ayo mendekat sing ulang tahun. Ulang tahun. Tiup lilin sik iki. Ya kono. Kisarane anggarane nipis. Liline sita sebul bareng-bareng nggih. Ya sepul bareng-bareng. Yo, nyanyi. Anu sik. Tiup. Sik. Ben ambil napas sik. Ayo, ambil napas. Ambil napas. 3 jam. Ini ulang tahun yang sing kepiro? 22 biye. 17. Alah, Tenanan. ngapusi itu rae piro. Telu. Oh, walah. Telu. Pak Is berapa Pak Is? 41. Stowek ulang 41. tahun. Yo. Uro kaget tau. Yo, cepet. Nyanyi iki sik. Siji, loro. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga. Sekarang juga. Kuenya ayo Yang tua dimakan. duluan yang tua. Makan Sita. kuenya. Makan kuenya sekarang. Kudu sampe tak bilang aku ya. Lah kok sing terakhir iki? Sekarang juga. Kowe kita cilik contongmu kok buta to, Le? Ombone rame. Rene. Matur suwun. Cium. Matur suwun karo Mbak Lurah. Iki ulang tamu ki nunut Mbak Lurah. Ditanggapne wayang. Tangkapne wayang ulang tahunmu ki. Ulang tahun tanggapne wayang lho. Sehat selalu panjang umur. Ke- Moga-moga tetap berapresiasi dalam budaya Indonesia. Sehat selalu. Ndereke Mas Kangkor ya. Makasih. Wis rapi dong. Terus minta kadonya Pak Kakko. Minta kadonya Pak Kakko. Minta kadonya Pak Kakko. Sik. Ki jane sindenmu kulino delemis to piye? Iki jane sinden. Iki jane sinden mau makelar iki. Makelar. Sik, enek sing arep ngadu lho, ngadeg Apa lho, lo, ya? tengah lho. Ngadu to, Mbok Sik. Aduh gundulmu kayak anyang-anyangan berbung semut iki. Tak kira ngadeg arepe ngadu. Kok iso lek mie lho. Spesial untuk yang ulang tahun, ini lagu Ayang-ayang. Ya, kenapa? Karena insya Allah Jane joget. sing urung duwe jodoh
akan selalu menemukan ayang yang selalu setia terhadap Anda. Amin. Sing Untuk yang bojo, sudah. mudah-mudadan akan selalu setia terhadap ayang Anda. Aku rambut dongane to, Mas. Moga-moga sama jadi teman yang sesakinah mawaddah warahmah. Kanjeng. Dalam Samirangane sing mirsani sakmene kae mrih ora ketang sak propirane tetep ngenteni gelaring lakon. Nggih. Mula tawon kuwi ana entuke lakon ana tutuke. Lah nggih. Engko iso disambung gara-gara lek Siap. guyonan ada tembangan. Niki anu Mas Kangko. Pripun? Sarene sing ulang tahunmu sapa ta iki kula ape kowe kado niki tawene karo sing ngedram ya. Ya, modelmu. Aku model lek pesen kok. Iya sing iki. Oh. Kuwi asline ora nggih mancing. Lho, apa? Nggih ngereni kancane ku lho. Ora kok kadang nek cedek lho ngono. Iya. Mas, Nggih. kembang cukup panggil session kali nggih. Oke, siap. Oke. Siap. Monggo. Halo, sawangan mendung mentiung agawe payung mayungi negara ngalengka sing peteng geget iki.